tak pikir-pikir ki lucu. Bendino muter-muter tok kok kipas angin. Susah otak sing tak rasake. Mbok sekali-sekali urip kepenak sugih kok kuwi. Ben bisa ngrasake indahe donya. Lah iya anyong iki Pak Sugiyo kapan no? Urip kok sengsara terus kok piye? Jare roda dunia iki berputar. Kadang di atas, kadang di bawah. Anyong biar di bawah terus. Apa janu-janu bani ngembus kok ya ditira iso mubeng. Duit pocokan kaya kabeh manggun kaya semayang ora betah aku nang omah tinggal metu piye kaya gerungan tinggal nang omah malah suatu ribut tartor oh iya ngetem raudut ya. Hajur kenapa biu raine ora sumeh kira apa alah mbuh kasah bukan apa bojo dikatane angel kas kaya layangan suwek gluwer bujuk dipadake layangan lah apa bujumu ki mau tali guci ya ora kok kowe kas sing tak maksud tangel ki ora nrimo kasih kas lah ora nrimo kan nrimo piye ge kas tak kandhani iki lanyong didung lanange kurang apa kas kerja rak tau leren ngelembur tak lakoni apaan kemis pocokan tak kayak bruk tapi lekuwi kas karena aku ki tak kandani rak manut nyepelek ke orang ngajen nih kas ora di kajen nih biok nesu ya cuy bujumu ini sungkan ring kajen wong dungu nih biar tuh ajarkan kajen aku serius sih kas cuy roto kas wong itu kowe kabeh. Ngaca nek bojone lanang cok ora kok kowe kas. Bojone lanang pripi maksude? Kowe bojone lanang kowe. Heeh. Apa kowe pekas pas dibojoku? Ora imu. Nah bojone piye? Karo kowe ora percaya seneng opo meneh nyong. Karo nyong ora percaya nek bojomu nek kowe wis pocokan, mok bruke bruk. Saben dina kemis. Kok bojomu nek karo kowe ora ngaji niki nyong gelrangan blas. Temenan kas lah karo kowe niki sing mok bruke dhuwit kowe iki pocokane sing seminggu niki kowe iki pira 120 kas ewu kas ewu seminggu 120.000 dipor-porke lah nyung kurang apa kas njejal kok kurang opo dhuwit 120.000 kon nggo blonjo seminggu tak elek beras iki saiki piro sing sekilo 17.000 hah kuwi nek urung mundak meneh lewer kowe lewer. Lawan aku tau nempur. Ini sih 1.200 kasok. Sekilo. Kapan? Urung tahun 2000 soalnya kas. Cicir. Cangkeme kastan iki pancen lewer. Jare nek yamene iki akeh wong wetuk do ngetem. Siji upi ora ono.
akhirnya wong do pasang-pasangan. Tuasan tak utangke bang tongol. Tekan kene malah kelampreng. Entuk wetuk anora malah mikir nyaur. Asem. Kalah karo cacilik nyong. Pancen penak iki dadi wong sugih, Kas. Aku kaso nek sugih bojoku tak jatah duit ngeblonjo 2 miliar Kas, seminggu. Ngeblonjo 2 miliar iki? Heeh. Kowe kudu entek. Nek ora entek tak sengeni. Tur kaso nyopak tuku mobil sing paling apik, Kas. Mobil paling apik opo iki? Pajero. Terus nggal dino bojoku tak jak jalan-jalan. Ini jarmu Kas. Ini bi. Ngepuro. Warung asem. Terus tak bebas ke ketuk banjiran Kas. Terus mbah nyurep. Mesti penginan kowe. Ramai lo pora. Gue ini nyemeh bi wong kena. Tumpak mobil Pak Jiro kok nerimo ring banjiran. Di Pak Jiro kia plesirnya saya ngadio Solo, Jogja, apa Bali, kok nanti membanjiran. Apa kuat, Kas? Ya kuat, mau tumpai, tapi lo mau bopong, ora kuat. Uang lagi tak kereu, ngayal bi ora segret. Lah yo, Banyung titi duduk lagi, Pak, sampai kapan? Riwa-riwi, uru pasangan angel lepor. Sudah wegah. Jare nyong gireng. Ora reti malah ireng ki awet. Betine nyong ora adus seminggu berak ketoro. Lah kasih nyomin kaya kae gendekan. Memean kuping. Cungure dilus-lus. Apa nek cungure mentumbel yo. Tu sapi. Kapan no nyong bisa kok kayo nyong kyo cuma neh memean kuping memean silit pik nyong gendem. Layan sama serpiat. Pas kene ra dodol, do takok, klar, dodol blas ora. Ora reti kene Pak nyoblos. Bar ki dodol tangting-tangting do ra metu, do ra tuku. Apa ndono duit coblosan wis entek, Pak. Grubak surung ngalor ngidul ra ono enteke. Mending nyurung bojone bae lebu ning kamar. Nasik. Pak nyurung bojone baksone si akeh, Kang. Hei, bakso, Pak. Iya, bakso. Oh, tak kira bakso. Lah pancen bakso, Kang, bakso. Bakso. Iya. Tuku iki, Kang. Ah, kok iya. Ben kelis entek do lebar ngakeh iki. Pedes, Pak, Mas? Yo, Mbok, Mas, ora arep te wong iki cepet burung kok.
Kok agak temen kang ini dulu kang? Lah aku pancen ngedolane semono, kue mek wirek. Kok wirete aku sih ngeleh kang? Ya reti ya mas, aku kan dulu rai. Lah rai ku nangapa kang? Ngerai ini pelincok kok kue yuk. Lah iki bar pemilu ini dodolan bakso pri kang, rame mesti yo. Aku ki rame ora rame tetep mangkat mas. Kok gampang turung langgar, ora sah digawe mumet. Rezeki kowe sono areng ngatur. Yo joko kuwi ya, Kang. Sing arane dodol bakso kuwi ya dikelilingke. Aja mung malah ditinggal turu ning langgar tok. Lah iki ki jandonge ora paham. Sing arane rezeki ki yo wis ono areng ngatur. Contoh DWP kewan cecek urip nemplek nang tembok. Kuwi ki iso mangan nyamuk ring mabur. Wah, ada mau? Lah iya, kini yang padahal kira biasa keliling lewat kene. Lagi yang mendek jika orang ini serok. Eh, delalai kue tuku 10.000 kan pelayan. 10.000. Wong, aku pak tuku nih 2.000 kan. 2.000? Iya kan. Wong kena tak dua lisan ini akeh 2.000. Lah aku duitnya duit 2.000 kan. Kurene? Gue terong ewo pengen bakso. Ih, lama kok eh. Apa janu-janu banding gembus pok ya ditirai sama ubang. Jadi wang guyu cewek. Terus apa wi? Kata ni, kata ni, kata ni. Ciro lu. Pancen penak itu diwang suki kas. Penak itu penak pergi. Penak sih kas. Aku nak diwang suki kas oh. Seminggu bujuku tak kaya duit 2 miliar kas. Kuduntek. Kelunjur 2 miliar. Ah ah. Kau kuduntek. Bendino tak cak jalan tidak tidak lah tak terus. Terus perawatan, ini pak toko mobil tak cak jalan-jalan gil dino kas. Aku ni ragu waktu tengok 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 orang ngasam aku tunggu you. Gepuro, warung asem. Banjiran terus nyo pari-pari ben nyurip. Asem blas kering banjiran. Heeh. Oh. Iro. Lu. Pernah Pak Jak Rindi bi. Se. Iro. Lah Pak Jak Rindi bi. Ya jago aja lah ya. Ya tel. Iro. Masa itu loh, jika lontok ini ramai.